Sepisan ke barang sowan Mbak Siti. Nggih, sepisan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan katur panjenengan ingkang menggugati sekalian ewadene kanca-kanca Alrosta dalu kalanggahan kaparingan jatah rejeki saking Gusti ingkang murbeng dumadi lantaran panjenengan ingkang menggugati. Namung saking derek ndedonga lan memuji mugiya putra-putri ingkang badhe pun boyong Mas Dimas kali Mbak Anissa ing tembini dadiyo keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin. Mugi inggal pikantuk tali ning katresnan narupi putra lan putri ingkang soleh lan solikah ya, antara jetis jaten kali Kaliniti ya, Kaliniti niku ngendi ngerti Mbaki Sukoharjo. Ulo salam dulu Mbak. Jadi saya terima dalam mengaturakan wilujeng dalu dumateng para tamu sedaya, bapak soho ibu sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi mirsani dalam sakadang Alrosta Dongkrek abdi dalam Alrosta Indonesia. Ya ya, pelak nenem Mas Heri. Mong alamun pele pele. Eh, jenenge sengganku jenenge eling eling sak ngerti kok peleng peleng iki karepe piye to Mas? Pepeling. Orang. Kok peleng peleng lho. Rino kelawan wengi. Ora aja ning kono wae. Ya. Ojok dalan-dalan genti ben nyambut gawe kono kok. Nah, tamune para pini sepuh soalnya tem mriki. Nggih. Wujud muka syukurane kaya primus. Lah ya panjenengan iki elok ning endi-endi meso nunggoni lho. Tandane ora diculke terus. Ugi pangapunten sedanten ingkang miyarsakaken sinarengan kanca-kanca CBM untuk nomor bapak ganti karena dioyak-oyak mindring. Masuk Bang Anton kok ngantek ndek mindring iki? Angkon ciduk adus e ngono anut kredit kok. Wiragane tansah anglam lami luas merati
pantos gawe sing siji ten mriki Seno mlebu jero omah. Wah, padake ora tamu lho sing ra nyumbang lho, kono ora dingoni kowe engko. Yen tak rasa raku wong rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra nggodha ati rina wengi. Aku saya tua saya manfaatkan katresnanku ate di kowe nek roh sing nyunting iki ora wedi. Lah wedi ngopo? Rupane iki becet kaya aku. Lah wedi apa morawor iki ya aku wedi karo sampean no. Wong padha ireng. Nyoteng ganti ben sapro le. Aja kowe meden-medeni kancane, Ndok. Ya aja kaya ngono karo kanca kok ya sak. Kelingan. Kelingan jaman biyen. Jaman biyen piye? Aku golekno KTP, Ndol. Anu SIM, Ndol. Tak balesi tulisan ora iso. Ga iso, Bos. Golekno. Lah kok bareng tak telusur-telusuri bakno ora iso maca. Walah. Judeke kancane titim mbangi tresno kang satu enggak iblas. So. Oh. Sing semangat lang. So. Oh, berarti ngono iki kari nyarah kendange. Nek kendange banter, belu banter. Anune ya banter. Sing dibayari tenagane lang. Oke. Lah. Angger bar sak langgam medun jlik jajan some. Gini ngerti. Oh. Lah iya. Sekitok. Kalau sing ngene. Kaya dalu srenipun meratapu para pinisepuh lajeng midhangetaken Al-Rusta Indonesia mugi dados agak lenggah ing protap kagem.
jroning ati. Tansah kelingan kembangé netra godho ati tinongi. Kalau iku kudu ditokke, nek ora ditokke dadi penyakit. Ya. Sik to. Apa to kuwi? Ha iya. Kandhane. Iki langgam iki kok dadi penyakit ki nggon apa kuwi? Lah nek ora tau ditokke iso bubrah to. Kuwi apa? Kandhane kok aku pilek menaun gara-gara ora tau tak tokke. Ruput ditane. Ditimbangi Tresno kang satu sapa ya? Dedek. Dedek ya. Ora patut, ora. Seno ki gumulku ning jero ya duwe rombongan. Lah iya, kowe ning dite gerombolanmu mesti enek ta kowe jane. Kaya Seno kae ora apa? Ora manak ning enek wae ya. Enek. Kae mung judheke siji jare pake. Apa? Nek ora mangan. Kabeh diamuk ngendi-endi nek ora dikeki panganan. Lah iya to. Jangan mabuk lo ya. Jangan mabuk lo ya, ndak boleh ya Dik ya. Ingat asam urat tinggi. Nah, ya. Go, kalajengaken. Kaya.